ngadekno sira kabeh dikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngadekno sira kabeh. Kowe ket mau ngopo to, Rin? Serius banget, jak ngobrol malah menengahi. Yo ngegem to dar. Jangan saiki ora ngegem gak seru. Tapi awakmu nek ngegame ae ora open karo kanca. Ora open piye to dar maksudmu dar? Jelas ra open to. Lah wong adewe lho. Walaupun kumpul tapi ra ngobrol. Ya wis ngobrol-ngobrol lah. Lah terus arep ngobrolnya apa iki? Piye to we dar? Jere ngejak ngobrol malah bingung dhewe. Ya aku dhewe ya ra weruh arep ngomong apa. Ya wis jeda-jedaan ayo ben gak jenuh. Ya ayo, siapa takut. Ki tak jedeki. Hewan apa sing sikile rolas? Apa ya? Lambuh ngerti. Jawabane tuma. Lah kok iso? Mergo 7 tambah 5. Asem iki, saiki demenan. Diketok dawa, disambung malah cendhek apa? Eneng to, jenenge disambung ki dawa, ora malah cendhek. Jenenge bedhekan Rit, ya bebas to. Ya wis, jawabane apa Jal? Jawabane keran. Lho, kok iso keran? Jajal nek we udu ngono kae, kerane bukaan lak tuwa wae. Engko nek po pateni lak cendhek. Oh iya, Ding. Kepo Jun. Aku lo kurte kon mas. Lah awakmu dhewe kon ndi Jun? Aku mau bareng delok bapakku manen mas. Lah mau bapak panene rampung apa urung Jun? Kurang mas. Ngomong-ngomong masalah panen, bapakku ndek nyibar panen jagung. Lah kon ngapa nih? Emang harus bilang wow. Ora ngono Jun. Bapakku kan berpanen jagung. Hari-hari aku digawekne bakwan jagung. Bener juga Dar. Dengi lelekku berpaneni wak, aku diteri wak bakar, enak ya an. Kamu kok enak to mas? Aku lo nggak iso ngono kuwi. Kudune nek bapakmu panen, kon nyayur nih Jun. Kuwi mas masalahe panenane bapakku nggak iso disayur. Lah emang panenane bapakmu apa Jun? Sawit mas. Ana sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Wong iki kalah aku. Kalah piye lah wong bal-balan kok. Ya nakmu wong telu, nak aku wong loro. Ya mesti kalah lah. Ya wis ngenamu tambah ono. Lah tambah sapa neh? Wong reneng bocah kok. Iki Juna mas. Lah kae Juna, ditambahi Juna piye? Yo basing. Ya wis gendang rene Jun. Lah iki enak apa to jane? Iki bal-balan Jun, nggone Mas kurang wong. Awakmu rene ya. Oh siap. Lah aku dadi apa mas? Kowe dadi kiper ae Jun, Ben Hamdan dadi penyerang. Aku apa iso mas? Aku lho urung tau dadi kiper. Jajal sik ae Jun, engko kan diwarai karo Mas Farid.
Emang tugas kiper apa, Mas? Tugas kiper njaga gawang, Jun. Kowe nang kono ae, rasah maju-maju. Tadi aku nang kene ae. Cukup gawang renek liyane. Yo, Jun. Pokoknya kowe nang kono ae, rasane ndi-ndi. Oh, siap. Wes, dimulai. Piye to Jun kok dijarke? Piye to Mas apa enek sing kleru? Yo wayahe mbok tangkep. Sama lho, ngomongnya gur kon jaga. Ra kon nangkep barang. Piye to Jun? Awake dhewe lho, walau kumpul tak Iya to Dar, dhewe ujak.